Nek kiai mesti santri, ning nek santri urung mesti. Nek wong salat mesti urip, ning nek wong urip urung mesti. Lah kene ya katutan wong urip ora salat. Kuwi ana ning katut rene. Regane urip ki salat, maksudnya aku bapak enggak ngerti sih. Nek wong salat mesti mangan, ning nek wong mangan urung mesti salat. Dadi nek jenengan salat aja wedi nek ora mangan. Wong bayi karo rejeki ki dhisik rejeki. Wong sampean ndrung teko wae soto wis dicepakake kok. Kuwi klasik jenal petir iso nyepak yo meneh klasik Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku kan muni sampean muni Pak Zainal apa muni Zain? Aku kan muni Zainal petir apa kan muni Pak Zainal? Kowe muni yo sakarepmu. Ayo ngomong. Kowe rasa mbok urusi, kowe ngurusi aku to. Muni Pak Zainal. Muni yo sak karepmu. Ngaten. Oh. Oh nyun sewu Yai Duri. Nggih. Penakipun nggih petir ngaten mawon. Nggih. Petir ngaten nggih. Nggih, monggo. Zainal petir mawon nggih, kajenge pas. Monggo Yai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku aja nolah-noleh wae ya Allah. Mbok sing istiqomah ngono lho. Kowe tak omongi ya, Dik. Nek aku ki wis tuwa, tapi wis tau nom. Tapi nek kowe nom urung tau. Kowe kepengin tekan tuwa apa mati sak meneh? Tekan tuwa. Tekan tuwa. Tuwa ki tulisane tidak TUWA. Tapi TUA. Kowe wong kondang kudu ngerti kondangmu. Dadi kowe iki arep melu apa wae iki tau untuk apa? Wis gedhe kok ora mudeng. Ora mudeng kok wis gedhe. Sampeyan arep lunga Mekah ta? Nggih, Yai. Jangan suka melangkah kalau belum mengerti arah. Nanti bisa membawa musibah. Tapi mengerti arah baru melangkah dalam beribadah biar dapat berkah, bisa pulang ke rumah digrojok rupiah. Kupingmu rungokno. Amin. Jadi mengerti arah baru melangkah dalam beribadah di Mekkah Madinah Muzdalifah Minah Arafah kembali ke rumah rezekimu ber. Amin. Ngene iki tak tutuk wis sah khawatir. Kok ngaku ya ora kontrak jam-jaman. Nggih, wis sah ngene iki ndongake. Terus tak takoni, masjid tingkat karo tingkat-tingkat masjid beda apa padha? Masjid tingkat karo tingkat-tingkat masjid itu beda apa padha to, Tir? Beda ya i. Itu nek masjid tingkat ki bangunane, nek tingkat-tingkat masjid ki derajate. Oh nggih. Mosok sak gedhemu sak mono ra ndek pengalaman. Kowe aja mung gacok wani wae ya. Nggih. Nggih. Nek masjid tingkat ki bangunane, ning nek tingkat-tingkat masjid kuwi derajate. Artine apa? Serupa tidak sama. Jadi terang terus, karo terus terang ya beda, Tir. Nek pelambu ki kudune sebutane terang, terus kowe ki wong iman ki kudu terus terang. Lah wong iman kok ora terus terang ki iman gambar apa to, Tir? Tir. Duwe ya kondo duwe, ora duwe ya kondo ora. Aja wong ra duwe gayane kaya wong
Sugih itu kan penipu. Nes, nyuwun sewu panggih. Nek pengajian niki mesti omong-omong. Ning nek omong-omong urung mesti pengajian. Nah, pertanyaan saya. Jenengan diaturi rawuh mriki niki ijab kabule dijak pengajian apa dijak pindah omong-omong wong soalé bar mangan. Ana idadoni abdi Gusti Allah tergantung leh mumuni. Aja sok mune ora ndedet, urung ndedet. Aja sok mune ora tekan, urung tekan. Pi wong ra duwe kuping murungono. Aja sok mune ora iso lunga Mekah, urung iso lunga Mekah. Gula pasir putih, rinso putih, gamping putih, uyah putih, yo jenenge putihe padha kregane karo kanggone beda to. Ngono ya Zena. Pupung kowe iki urung tekan kono. Jenenge masjid kuwi padha, tapi nek dingge salat rasane beda. Iki wis tuwa ra iso mbedakake. Kok aku nang ngrasake kowe. Nggih. Jenengan ngajak pengajian apa ngajak pindah omong-omong? Nah, nek ngajak pengajian kula purun ngomong. Nyuwun sewu Pak Kyai Daroji, jenengan nampun ngarani kula nganai-nganai. Saged kula ngeten. Hayya 'alas shalah. Kuwi adzan tir. Kowe rasa takon sing ngadzan sapa? Apa ya ketuamu iku nadan? Lek mangkat ben entuk nikmat donya akhirat. Kena ora matuk mbek sing ngadan, tapi masjid jangan jadi korban maksudnya aku. Carane salat kok koyok ngono, nek salat kok matukan mbek sing ngadan. Adzan arepana wong salat, mendung arepana adzan. Jago kluruk kuwi tandane nek arep esuk. Tintin kuwi tandane mburiyana montor, kowe rasa noleh montore sapa. Langsung minggir nek nolah-noleh malah ketabrak. Wis tuwa kok ora mudeng, lho ora mudeng kok wis tuwa. Nek nolah-noleh ki kok ngrasani maksudnya aku. Santri kan ora entuk ngrasani, to mendingan ngandani kena. Dadi nek aku kowe aru kowe aku ora tau ngrasani, Otir. Mung arep ngandani. Kesimpulan kula Pak Kyai, sebelum ada mesti ada tanda to. Jangan mengatakan ada nek tidak melihat tanda. Nenek bilang berbahaya, hidupnya menderita, ndak punya har. Tah matinya masuk neraka. Sebetulnya aku kan tidak rela. Kesimpulan kulo, Pak Tafsir. Nek niki neng ke pengajian ki terus tandani pengajian ki apa? Metu bakso, metu soto. Ayo jawab Petir. Kue sing enek ke kue itu tanggung jawab. Lah wong kowe tandane pengajiane ora ngerti kok nekake wong sakmene iki terus karepmu piye. Aku kan isin, Dir. Nyuwun sewu Pak Kyai, para kiai. Niki dijelaske napa mboten? Lah, jenengan kojak walaupun sak klimah membaca Al-Fatihah plus membaca bismillah. Nek ana pengajian kok ora maca Al-Fatihah, ora maca bismillah, ngendikane wong winasis tanpa berkah. Tiwas ngentekke rupiah mesake sing duwe omah. Untuk itu yang tadi makan apa tidak makan? Wong aku dhewe ora mangan. Nggih. Kula nek kiai nek polteng sesek. Nek mobil polteng cepet. Jadi mungkin nek bar ceramah aku gak mangan.
Nggih. Yang merasa punya lidah, aja rene mung ngobah mangan tok. Takjak baca Al-Fatihah, mesti baca bismi. Lah ndongake petir sing arep lunga Mekkah, lunga Medhi. Nah lunga Mustali, fah lunga Mi. Nah lunga Arok, fah ana kono pirani ngono ber. Kah gampang lungo nek ngibah. Dah jangan sampai perang lidah. Perang lidah menjadikan masalah kajimu batal rungono kupingmu. Cuma nanti kalau sampai format iya kana budu wa iya kana stain, ditutup lati, mulai dibuka hati. Yang tidak cocok jangan ngomong sendiri. Saya tak ngambil kitab suci yang saya simpan di dalam hati. Badhe matur wonten ngarsane Gusti. Nyuwunke Pak Petir sing arep ning tanah suci sowan Kanjengna. Di ana kono kowe didohno bila i digampangke nggonmu ngabek timarang Gusti bisa bali ke sini seperti duri Azhari. Rumah aku pengmu. Aku neng Mekah tahun 82 Wisak kloter 3 kabupaten Kota Madya Semarang Purwodadi Kendal. Sak kloter wi rumah aku pengmu. Cuma nek tekan iya kana butuh wa iya kana statin ditutuplah ti mulai dibuka ha ti aku tak ngambil kitab suci ila hadratin nabiyil mustofa sayyulillahi lahumul fatihah a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwaabuha wa qala lahum Khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathanal arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasya'u fanikma ajrul amilin wa taral malaikata khafina min haulil arsi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haq wa qilal hamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar walillahi ala nasi hijjul baiti manistata'a ilaihi sabila walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Allahu akbar inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakum wahumma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka
Siratam mustaqimah. Bareng sakniki lambene ubah kabeh. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki malaikat rokib ngangkat pulpen sing rawuh dianggep ngibadah. Ndongake petir sing arep lunga Mekkah, lunga Medhi, nah lunga Muzdali, fah lunga Mi, nah arep wukuf ana Arafah, wong semene ndongake ning kono digawemu. Dah adoh saka musi, bah iso bali tekan ngo. Mah tuamu sok ben ngungkuli sing ceramah. Tapi angger kelakuanmu genah. Nah, jenengan pirsa napa mboten pir? Sa badhe kula aturi pir. Sa Quran ingkang kula waca. Sing rawuh nek ndirasa percaya tulung krungok. No, nek ana sing ora percaya sementara mingkemo. Nek panganane jek entekno. Nggih. Siji sing kula waca namine surat Az-Zumar. Kowe ngerti karepku maca surat Az-Zumar tak gendongake kowe. Kowe ngerti dir karepku. Nyora ngerti. Ngerti mungkin mung nekat bae kok. Surat Az-Zumar ki maknane surat berbondong-bondong. Mekkah, Madinah, Muzdalifah kuwi tumpulek. Titahing Gusti sing ana tanah suci kepengin edbak Kanjeng Nabi dora wedi mati. Dora wedi mati. Mula nek jenengan neng Mekkah, neng Madinah, neng Muzdalifah, aja nganti wedi karo wong akeh, maksudnya aku. Lah nek ora nek Mekkah ora ana wong ya berarti kiamat to gendeng apa kowe? Muga-muga jenengan melu yang berbondong-bondong tapi tidak berkecil hati. Pakai doa innal hamda wa nikmata. Kowe ning ndi wae lidahke kudu mbok gawa innal hamda wa nikmata. Nggone adoh kowe ya muni alhamdulillah. Wisene andri ya innal hamda wa nikmata. Aja nyepakke nesumu karo nemu. Aja ngebrak wisene wong ya. Innal hamda wa nikmah. Siji kula wacake surat Az-Zumar maknane surat berbondong-bondong. Loro kula wacake surat Ali Imran. Nyuwun sewu Pak Kiai. Sing ngerti kalih sing boten ngerti. Sing enten mriki niki kathah sing boten ngerti. Enten napa kula wacake surat Ali Imran? Kula tak uluk salam sing jawab sing duwe lambe. Sing ora duwe lambe rasa jawab. Kowe ya aneh kok soto entek bakso entek salam ora jawab. Edan tenanno. Lambe kok obahe nek mangan tok. Ngono kok ya dijak rene ya. Assalamualaikum. Bapak agamanya apa? Ya ke masjid. Masjid tingkat sama tingkat-tingkat masjid beda napa padha? Beda. Lah bedane napa? Nek masjid tingkat ki bangunane, nek tingkat-tingkat masjid derajate to kok. Ah. Nek wudu mesti raup, ning nek raup urung mesti. Nek raup ki masyarakat, nek wudu syariat nganggo tertib karo niat. Nek haji mesti umroh, ning nek umroh urut haji. Nek kiai mesti santri,
ning nek santri urung mesti, nek wong salat mesti urip, ning nek wong urip urung mesti salat. Lah kene ya katutan wong urip ora salat. Kuwi ana ning katut rene. Regane urip ki salat, maksudnya aku bapak enggak ngerti sih. Nek wong salat mesti mangan, ning nek wong mangan urung mesti salat. Dadi nek jenengan salat aja wedi nek ora mangan. Wong bayi karo rejeki ki dhisik rejeki. Wong sampean durung teko wis soto wis dicepakake kok. Kuwi kelase Jainal petir iso nyepak ya mrene kelase Gusti Allah. Nek wong salat mesti mangan, ning nek wong mangan urung mesti salat. Maksud kula nek jenengan mangan aja, nek salat aja wedi nek ora mangan. Sing wedi ora mangan wong sing ora salat, terus nyolong. Wong nyolong kae wedi nek ora mangan. Mula kowe nek salat aja nyolong. Wis nek kaya ngene kurang cetha ya kono nggulih kiai liyane. Nek aku ya ora nesu kok. Aku ya ngomong apa ini. Nang ngarepe Pak Daroji ya ngomong ngene, ning ngarepe wong ra duwe ya ngomong ngene. Jan iso aku ngomong ngene, tiba-tiba. Gula pasir putih, rinso putih, gamping putih, uyah putih ya putihe padha kanggone karo rasane beda to. Ora tori mbok ngene tori. Kiki kiai akeh ri wong pinter akeh tak samplok lambimu lho. Mbok beras ngono lek mulih napa to. Latar kabuna to bakon antobak. Sing sapa wonge menek ando nglumpati matane ando ya tetibo ketindian ando to. Nah ketindian ando loro. Tapi kuwi aja muni ketindian rondo. Nang kowe rung teng pengalaman nak ngomong. Ahaha. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Jenengan agamane napa? Rukun Islam pinten? Salat dina sewengi pinten? Tangan jenengan drijine pinten? Bojomu pira? Terus lemar katokan ya apa? Maksud saya ngomong begini, nek masjid tingkat ki bangunane, nek tingkat-tingkat masjid ki derajate, ngono lho. Ampun nganti jenengan santri orang ngerti tingkat-tingkat masjid to. Mbok gebyah uyah padha asine. Diterangke ra, Tim? Kowe iki dadi panutane wong jeng wiyang-wiyang. Siji masjid gaweane para nabi manggone ning tanah suci diparani para santri sing wis direjeki. Dinggi ndonga mandi naminipun Masjidil Haram. Ampun nganti ngerti jenenge ora ngerti kualitase to kok. Loro masjid gane Kanjeng Nabi namine Masjid Nabawi manggone ning Madinah. Telu masjid Demak gaweane para wali sewengi dadi tidak pernah sepi walaupun malam hari jam 12 bengi beduke muni aku tau salat ngisak karo subuh ning kono. Kowe aja macam-macam kowe. Mestuwa dora mudeng. Telu masjid gaweane santri ya dadine rada suwi kejaba masjid nggonmu. Ndek kubar gane sak miliar. Gaweane para nabi, gaweane Kanjeng Nabi, gaweane para wali, gaweane para santri, niki namine status masjid maksudnya aku. Mau ora ngerti dadi ngerti. Ti wong lunga ngaji ketemu mbek kiai jenenge Duri Azhari. Rasa hehehe. Angger warku.
Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Nek dasar negara 5 sampean salat sedina semengi ya ping 5 tangan kanan drijimu 5 nggih ta? Nggih ta? Rukun Islam sing arep dilakoni petir ya ping 5 terus Gusti Allah nimbali menungso kuwi jumlahe pira? Ra tau ngitung. Gusti Allah nimbali menungso ki jumlahe ya 5, maksudnya aku Bapak nglakoni tapi ra tau nliti kok nek dhuwit kurang 2000 ya geger. Dibukake mboten? Jenengan nek tuku duren iki tuku ambune napa tuku rasane? Lah tapi nek ora iso ngonceki ya durene selak bosok to. Mbok glundang-glundunge ngene to. Jadi Quran ki tak sane pake kaya duren, kowe tuku duren aja wong entuk ambune ning ora entuk rasane. Urip kok ora ngerti jumlah timbalan kok. Urip. Wis ngene weri beras berdas ngelak balik ke landasmu kowe. Lah wong kowe ra nyangoni kok ngatur. Satu panggilan harian namanya sholat, dua panggilan mingguan namanya jumatan, tiga panggilan tahunan namanya siam bulan Ramadan, tiga panggilan seumur hidup sekali namanya ibadah haji, lima panggilan ora bali jenenge mati. Sing muni ora rene tak ndelok wonge. Aku ora wani madurung aku. Adep kurono. Ora muni kalah umur. Timbalan seumur hidup sekali ki ibadah haji maksudnya aku. Panggilan harian namanya adzan khaya ala sholah. Kowe ki nek ngrungokke adzan ki aja mung banter suarane ning ora masuk ning atine to. Nyuwun sewu nggih Pak. Umpama bahasa masyarakat iso dirubah bahasa masyarakat ben cekep ditangkap umat, adzan tak ganti ngene yo. Ki kampung kampung ndi? Wong pergi mati rene ada salatah. Senajan uripmu rekoso dinyek karo tangga, nek kowe gelem teko sok ben yo mlebu swarga, mbok menawa gremet-gremet mara. Wong ngerti maksude, nggih. Nggih. Ning berhubung lene bali ki nganggo sare, ati tidak dirubah oleh segala masyarakat. Mbok ngantek dino kiamat yo pake khaya ala sholah maksudnya aku. Niku namine timbalane sing maha kuwa. So marang para menung, so aslimu saka swarga saiki manggon neneng alam do. Nyonek kepengen mlebu swarga manuta perintah sing maha kuwasa, salah satu sebab masuk surga salat sedina ping 5. Dawe Gus Dur kupingmu rungokno. Terbang tutuk aja ndomblong tok wae. Bar mangan ndingkluk. Rebana apa kowe? Ora nyengene digenahke ya. Halo Pak, rungokno ceramah kiai tuwa kae. Gusti Allah nyeluhi menungso iki ping 5, panggilan harian namine salat, panggilan mingguan namine jumatan, panggilan tahunan namine siam bulan Ramadan, panggilan seumur hidup sekali ibadah haji, panggilan ora bali ki mati. Dadi awake dhewe nek ora ngaji mbok kapakne ya ora tau ngerti. Ora mangan nok njaluk wareg. Gua anggap aku picek wae. Aku mentekan kono-kono kok. Aku kontrol tekan buri mbok anggap apa. Nek wong salat mesti liwat, ning nek wong liwat durung mesti salat. Bener-bener? Nah, kula tak ulo salam. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Dadi ning Mekah ning ngrembug masjid. Narang ngrembug masjid salah. Kerjane kula pun badhe nderek salat, Pak. Tapi jurusan masjid kali salat kula dari mudeng.
timbang dereng mudeng kula melu salat, kula tak mudeng rene nembe salat. Sakjane masjid karo salat dhisik ndi Pak Kombo? Dhisik salat. Sak karmu. Bener ora tak gawe hadiah, salah ora tak sengeni wong iki latihan mikir. Mula nek batuk mesti dhuwur lambe, ning nek weteng mesti ngisorati wa fi anfusikum afala tusirun. Maksude napa piye, Hasan? Ri tak keplak ndasmu lho, Ri. Iki ketua umum Uni Sulat tak samplok lambemu mengwar-war. Mboten gak saiki nerangi. Nek batuk mesti dhuwur lambe, ning nek weteng mesti ngisor ati, mikir dulu baru ngomong. Jangan banyak ngomong enggak mikir maksudnya aku. Bapak enggak paham sih? Ya iya. Lho kula nek mboten mikir ya ora iso ngomong to gendeng apa? Apa rumang sama kiai gerang-gerang mangap sangon iki mikir. Mulai mikir wis seminggu omonganmu. Kowe umpama muni kowe ngundang Pak